Mriki minangkani beksane kang kaping kalih no nggih kunjuk panjenenganipun Bapak Kasmani. Kaderaken panjenenganipun Bapak Sudarno. Bapak Judi, Bapak Ngajimin saking Bengker. Bungker, bungker nggih. Ya nggih bungker. Nggih pangapunten ilat Jawa niki. So panjenenganipun Bapak Suharno saking Wage nggih. Suharno Wage ngoten mboten saking Wage nggih. Bapak Kairan. Wale sampuripun niki nggih panjenenganipun Bapak Udin Sudo. Bapak Suratman Kebo. Nggih, Bapak Suratman Kebo. Bapak Ngadimin Dok. Bapak Karmu. Bapak Kasmin Batak Sobotak apa Batak niki Pak? Batak nggih, Batak nggih. So Bapak Wono Ladu. Kula asli sepisan malih pangapuntene nggih. Bapak Kasmani, Bapak Sudarno, Bapak Judi, Bapak Ngajimin Bungker, Bapak Suharno Wage, Bapak Kairan, Bapak Udin Sudo, Bapak Suratman Kebo, Bapak Ngadimin Dok, so Bapak Karmu, Bapak Kasmin Batak, lan panjenenganipun Bapak Wono Ladu. Semoga dumateng priyagung kali welas sing asine bating atur. Kula aturi jenggar saking papan palenggan maksana wonten ing sasana agung pabeksan. Ngersakaken gending menapa panyuwunipun. Nggih, kunjuk panjenenganipun Bapak Sudarno. Ngersakaken gending napa Pak Sudarno? Sak pawiye nggih. Bapak Norali saking Alian, Minoko Sulis Sario saking panjenengan Bapak Darno. Pak Norali saking Alian, monggo. Kunjo panjenengan Bapak Norali saking Alian. Pak Wono Ladu pundi Pak Wono Ladu, monggo Pak Wono Ladu. Panjenenganipun Mbah Sarkam saking Gebong Mbah Sarkam. Pundi Mbah Sarkam? Wah. Ayo Mbah. Monggo Mbah Sarkam. Tasih kirang kalih malih, Pak. Tasih kirang kalih malih. Kirang kalih malih. Wingking tasih kirang kalih. Tak Bapak Sarkam tak segera kali. Bapak Rukin saking Jakenan. So Bapak Rebu. Ah.
Yuk, Pak Rebo lahirnya dino Kemis. Ayo Pak Rebo, kita bikin. Cukup.
arahe dogo-dogo. Rejang kopi kelok-kelok. Terus Don. Kembang rame mau gaya jarang dor, Pak.